Yaksa Purana parisedeng Narendra yaksara aku kang malwaya ingkang Gapira malangah angitesiyo adalah kabeh para dewa nutup lawanging sila matangkep. Ayo aku mau ngenteni para dewa. Sapa sing mbok dadake jago, sapa minta srayamu. Tak enteni legane atiku. Sang Reksikaneka putra kang anjok saking wiyati bergenjot tak pong warudaya ngawit kater sekipu mate sekipu lah dalah apa bukulun Sajiman Bathara Narada kowe aja bungah-bungah aja seneng-seneng supaya kowe bisa ngasorake para dewa. Dina iki dewa ngurung jago wiring kuning. Waspadakno. Iki jagoning dewa bocah sing lagi umur setahun. Arane Jabang Tetuka. Yen cilik kowe bisa ngasorake gedene iso mateni Jabang Tetuka iki. Diulungake Bathari Supraba. Minangka dadi jatuh kramane ratu Gustimu Prabu Kala Prajana. Ayo, iki cegah ana iki. Tak pikir-pikir dewa iki mingerke blate. Lah wong dewa sing gerang-gerang bae kalah karo aku. Lah kok iki bayi sing ijih mik karo mbokne kok kon maju ana paprangan. Ki nalare kepiye iki? Yo. Aku ora luput, aku ora kleru. Aku ditanting karo para dewa. Jabang Tetuka ning telakku kene manuta. Sesek ketewu bangsa dadi selilit kowe ah.
Wah, tak kira iki dudu anak wong iki. Yen anake menungsa lumrah, tak ida-ida tak kemah-kemah mesti mudhar mau-mau. Lah kok malah iki saya suwe, saya etes, ayune saya banter, saya kebat. Gedhe sitingkas bebayani cak. Gedhe sitingkas liwani ngedoli sawahe pake iki. Dewa, aku lah sudi aku mungsuh bayi wingi sore. Menang ora kondang, kalah diwaswiran. Nyoh tak balekke iki. Tuan sembah niring ulun kapur berisang murbeng rasanan ingkang yan kanang sing tasih maweh buka sawih putraku nggih para dewa tak sanga Brahma Bayu Yama Dipati Indra penyarian apa dening Temboro wonten timbalan iki ngadhawuh ana dawuh apa-apa bukulun wonten timbalan iki ngadhawuh bukulun wonten timbalan iki ngadhawuh bukulun wonten dawuh bukulun wonten timbalan iki ngadhawuh bukulun kawruhana nggih serayaning dewa Jabang Tetuka iki wangune iki bakal bisa amurwa katentremaning kayangan mung bae cacate sarehne Jabang Tetuka iki isih bocah najan dipiloro karo Patih Sekipu urung bisa males. Mula dawuh pangandikane Wang Pramesti Guru. Jabang Tetuka iki kinen jadi disengkakake kadiwasane dicemplungake kalah Candra Dimuka. Mangkir piye?
menawi ngantos Jabang Tetuko menika mangke alit sakit ageng dumugeripun pejah kados pundi. Mongko kawaton dur demuka menika panasipun pitung penyukur. Aduh. Kula mesakaken Bukulun. Mengko dhisik tapi iki aja kaya bocah cilik. Apa pati uripe menungso iki perkara ning kawah? Rumangsamu kawah ki nggon mateni ngono apa piye? Oh ngaten. Iya. Mula syarat seranane dawuh pangendikane Wang Pramesri Guru. Sakwise Jabang Tetuko dijedi ana jeneng kawah Candra Demuka. Dina iki cemplung ana gaman Suralaya sing ampuh-ampuh. Pusaka kayangan Suralaya cemplungna jeneng kawah kanggo nyranani nyengkake kadiwasane Jabang Tetuko iki. Ngaten Bukulun. Iya. Oh iya, ngestaken dawuh Paduka Guru. Wis, ayo tidake bareng-bareng. ora makduk. Te ora blendos. Ya!
ke prapting delahan lampahan paduka sinuwun Prabu Pandhu Demanata dalasan kula ngantos nandhang ingkang kados mekaten manjing wonten peting paseksan menika kalah Candra Dimuka inggih karana saking pakarti kula rikala semanten kula kesiku dening Sang Jagat Kirinata sinuwun duh garwaning pun Kakang Yayi Madrim wis aja banget-banget nggone rong krantes angker suwa lakon iku adine mung dilakoni aja ngegetun barang wis kawuri mundhak bebencer Yayi nadyan to pun Kakang dalasan sira Yayi manjing ana jroning pasiksan ana jroning kawah Candra Dimuka yen to aku kelawan Kyadi isih bisa nindakake dharma kanggo ngenteng-entengi sesanggan sarta ngurang-ngurangi kaluputan Yayi mengko yen to ana kahanan apa wae ingkang tumiba saka ing akasa wujud apa wae sira Yayi aja kaget tampanana kanthi ikhlas tulusing ati Yayi kang elok-eloki apa Yayi menika wonten wujuding jabang bayi ingkang dumawas saking inggil menika dawuh wonten ing pepangkon kula sinuwun menika sinten putranipun sinten ya jagat dewa Bathara ya jagat pangestupa Yayi Dewi Kawruhana iki sejatine isih payah ira pribadi ingsun iki atmajane si Bratasena ya Werkudara ya muga-muga kanthi pangajab putumu iki dikekudang bisa dadi satriya Wirotama iki mesti ana tunggale wis pangkunen Yayi Prastapis pusaka ingkang tinampi dening Sang Prabu Pandhu Kasidikara kapapanaken wonten lebeting angganing puneng jabang bayi awit keparingi jawata ingkang karya jagat rikala semono jabang petuka pica wujuding puneng jabang bayi wujud dadya jejaka iki gagah perkosa
Oh